pengen mulya kudu wani rekoso. Urepe pengen ayem kudu iso ngkem. Kabeh saking Gusti ingkang maringi rejeki, rasa dimereni uga rasa diireni. Waya weteng luwe ayo gedang padha ngreni, rasa suwe-suwe kene gedang tak siapke. Duit pikir keri penting gawe marem ati, pun ngantos kesupen benjing malih tindak beriki. Yo ayo podo mangan kulo ayam lodo, nek angkringan deso asline wong Ponorogo. Yo ayo podo mangan tiwul ayam lodo, masalah rasa kena dipercaya. Pengen mulya kudu wani yo rekoso, urip pengen ayem kudu iso ngkem. Kabeh saking Gusti ingkang maringi rejeki, rasa dimereni uga rasa diireni. Ya weteng luwe ayo gedang podo mrene, rasa suwe-suwe kene gedang tak siapke. Duit pikir keri penting gawe marem ati, pun ngantos kesupen benjing malih tindak beriki. Yo ayo podo mangan tiwul ayam lodo, neng angkringan deso asline wong Ponorogo. Yo ayo podo mangan tiwul ayam lodo, masalah rasa kena dipercaya. Masalah rasa kena dipercaya.